Yeah. Berarti 0252 ya? Iya. Telat 40 menit, Mas. Oke. Nah, ya lewat. Berarti kan udah wilayah ya, Kang Purwokerto Cilacap ya. Iki karang gandulan ya? Iya, karena melbu Purwokerto. Iki nang ge. Atau tutup iki. Iya. Kayak padahal lagi mlaku kayak wong. Sulap bukan sihir. Yes. Trosor. Kendiri. Teh, tembaga teh. Wah ya, HP-nya ya. Laptop-nya. Ora dilale ya ora nang sikil ki ya, ora kerasa ya mungkin ya. Ini bawa ngisor mas, terima ini ngisor. Ngisor kursi persis ya. Iya. Oh, asalnya nggak lewat bu, kita nggak gaduknya tutup aja. Iya, nggak gaduk. Sikilnya nih, lalu rok nempel gini. Cirut nasi sikil tasi. Iya, betulnya iya. Jangan. Marung sih, jangan. Oke, seno wis sering iki mesti, wis profesional. Wis arep mudhun sih kowe nek sing perek iki biasane nek arep mudhun ora wani nek kowe.